Nggih mangke kadang kinasih Mas Pardi Salon Wilujeng Lenggah Oke Pak Babin Pak Babinsa Wilujeng Dalu sajake katon rengung enten apa niku kakak sakniki pun benten apa pancen sampun bosen monggo Mbak Rini bebasan saumpama kaya ngenteni kumambanging sena langking katine rontang ranting kaya dijejuing wekasan kontrakan pancen sampun bebasan saumpama kaya ngenteni kumambanging sena langking datine rontang ranting kaya dijejuing wekasan kontrakan tring
aku ngimpi mong sliramu kang dadi impenku aku tansah ngenteni besok kapan sumaning sliramu Wayok kae wayok. Tresnaku sendel wiyati sinaksana rembulan dedari ora bisa tak pungkiri dadi ketan ketune atiku kali duren raja halo ya jare jebak siji iwas aku ngenteni jebule gawe lara ati Hae hae. Pancen bejane atiku ayo mas boleh joget dadi lara ngelu aku mung tansah narima besok kapan bakal antuk tangga Dolar sugengnya Indonesia. istimewa masuk rino wengi aku ngimpi mong sliramu kang dadi impenku aku tansah ngenteni besok besok kapan sumaning sliramu tresnaku sendel wiyati sinaksana rembulan dedari ora bisa tak pungkiri dadi ketan getune atiku ya mas ya kali duren raja jare jen tiwas aku ngenteni jebule mas jebule gawe lara ati ya pancen bejane atiku iya jamu mbak Rini tresno pisan dadi lara ngelu Sumpete. aku mung tansah narima besok kapan bakal antuk tangga Nggih, matur sembah nuwun. Monggo Bapak Tomo. Monggo Pak Haryanto. Ayo joget. Gone jurakane kasur, jurakane sate.
Dikayake. Ayo. Among tamu cedak rene. Wis pirang taun lawas ana kene ngenteni slirane ngantu-antu konku nunggu nganti putih kabeh rambutku ya. Yang saged ping netro ati lega bisa kanggo tangga ayo jurakane sumur jak rene. Mas Budi Coca-Cola. Wis pirang taun lawas ana kene ngenteni slirane antu-antu konku nunggu nganti putih kabeh rambutku ya. Rasa ati dadi kangen saya suwe malah saya nemen ngalor ngidul dadi bingung udan kangen ra iso dibendung ya Mas ya. Ayo enggal bali kanggo nambah nikahane ati nadyan saged ping netro ati lega bisa kanggo tangga.
jroning atiku wis kebaca delok Aja bali yen balimu mung larani ora ayo Mas Dolek aja nunggu lumuntur rasa katresnanku Sesarang aku dolaran soket Indonesia. istimewa ARS Audio. Putra Usaha Multimedia. Pak Bagio goyang dong yen nyawang fotomu sing gumantel ana ing dompetku andeng-andeng ana dhuwur alis tambah umur saya ayune kapati sapa wonge sing ra jatuh hati ibarat kaya sekar melati ngambar arum dilakoni Ayo deh. salam sayang mung sliramu sing kadang-kadang Oke Mbak Fitri mau wis suwe ora ketemu ngampet kangen nahan rindu saben mapan turu kaya-kaya ana ning sampingku ora nyono ora ngira atiku aja boleh kuwi fotomu nggih sembah nuwun Suratan spesial buat Mas Mario. Udara soketnya Indonesia. HWS ARS Audio Putra Usaha. Ayo dek, ayo. ingin ku menangis saat ku terpaku mengenangkan
Kini aku sadari semua itu